ingin manunggalake Nusantara. Aku lan kowe kabeh beda kulit, suku, basa lan sejarah bangsa. Kita wis kulino beda pinemu. Kita wis kulino beda pangidep. Ananging kita ora cerah. Kita ora cerdas. Kae dampyak dampyak rubeto saka kulon. Bakal ngrebut nyengkeram bumi kita. Mula padha tangiya saka turu. Gumega tekadmu. Kae lho, kum labet bandera glopopo. Kae ngelingake sangkan paraning dumati. Yen kita asal saka bapa ibu lan dadi landesaning sesanti. Kita sirek mudur. Kita sirek jenajah angkara murka. Ayo. Aris. Al Sahayu. Bar maju. Depya Ayu. Kacamata. Depya Ayu. Depya Ayu. Dergayu. Jalin bersama untukmu setia menuju harapan dan cinta. Jalin bersama untukku setia menuju harapan dan cinta. Thank you.
Tuhan. Kena dilek kira kowe. Der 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 der. Hei, kowe orang ngono malah dilek iki kepiye? Aku mangkel kok karo kowe. Liane nyuara apa-apa, kau memang dar dewe banyar pitu limo mempeng banget. Eh, adik ini jari kan Joko Regol. Nah iya, air Joko Regol itu sampai naik mau Regol ya rarap lu ngawe kok lo. Orang, iki mau wara-waraan rame banget ki, orang wisudan. Walah kepiye tok, wah, wong kene ora tau melu latihan. Sing lingguh kene mau jejeran setengah jam ki mung meneng wae. Ngono kuwi. Wae lanas kae to. Lek dandan yo setengah jam dhewe. Oh. Ampuhe ngono kuwi. Terus sik diwisuda ki mau sapa to? Lho. Ma, sik tak takok sutradarane aku. Aku mau turu e. Gajah Mada. Ngono lho. Gajah Mada ki cah desa diwisuda. Lho. Zaman sekarang itu jangan membedakan desa kutha. Sing penting potensine. Arep pocah desa nek duwe semangat kuat, ikine maju ya iso mempersatukan. Beri saya 10 pemuda revolusioner. Akan aku guncang dunia. Beri aku 10 alumnus Gajah Mada. Akan saya adakan pentas ketoprak tiap hari. Oh, sesuk berarti Gajah Madane tadi wong gede, sok dadi sekolahan gede, sekolahan negeri. Sok terus dari zaman. Ya swasta. Jenenge sok mesti Universitas Gajah Mada. Kuwi swasta. Negeri. Swasta negrine nggo endi? Oh. Ana Universitas Negeri Gajah Mada. Nek kuwi ora kok Universitas Gajah Mada, swasta kuwi. Oh. Berarti sing negeri iki sing neng Surakarta UNS kae iki kuwi swasta kae apa universitas neng Solo swasta berarti di mana ya sing negeri oh Bali anu endi neng anu kae endi kok sesuk sesuk ki ana jenenge UPN kae swasta kok swasta universitas persiapan negeri. Sing negeri ki sesuk ming siji. Ngendi? UIN. Apa? Universitas ini negeri. Wah. Liyane swasta kabeh. Dadi ora apa-apa ya. Lho, swasta karo negeri ora masalah, sing penting kualitase. Ning aku duwe pengarep-arep sok nek Gusti Patih Gajah Mada dadi patih lenyeng kuyung negara tenanan. Gawe apa-apa sarwa apik. Gawe perguruan tinggi yo apik. Mesti wong yo do maramrana ndaftarke bareng-bareng sapa wae entuk daftar. Gajah Mada kuwi. Wong ngono sosok cah pinter-pinter sing nang Gajah Mada sok kuwi. Ayo ning melarat-melarat. Gajah Mada kok melarat? Lah cek goleke ra cah pinter-pinter ora cah sugih-sugih. Oh. Mula sik do ketemu melarat-melarat. Buktine ayo paling sesuk nek mangan yo ming sego pecel ngono ta. SGPC ya. Ayo kuwi iso lho sesuk tekan lulus iso duwe utang. Oh. Kos-kosan barang kuwi ndak utang kuwi njukan. Oh. Nek ra apa-apa, petone sing penting berkualitas. Lah ya kuwi. Mula adek iki bersyukur mergo wis di wisuda dadi mahabatih. Gajah Mada. Dadi harapanku lho iki dadi negara sing gedhe. Soale dadi negara sing cilik kuwi wah cilaka, cilaka. Siji ra duwe kebanggaan. Loro rotanggane wis beda negara. Majapahit. Apamane sampeyan saking pundi? Majapahit, pahit. Sampeyan Majakerta. Wis beda negara kuwi. Beda. Sing siji Majalegi. Wah, ambe lali. Sing siji Maja Agung Kendal, sing siji Maja Sanga. Ora ana ya kowe. Sampeyan napa kok ribut anu pados visa? Ajeng teng pundi Maja Sanga bayangno kowe. Rekoso to? Nek beda nek negarane gedhe. Gedhe makmur karo wong-wong sing adoh-adoh tetep sak negara.
sak negara. Beda suku, beda pulau, tetep sak negara. Kaya kuwi mau sedhi. Sak nusantara dake siji. Lah kuwi dhewe iki iso nyinau kebaikan orang-orang yang dari berbagai pulau-pulau besar di Nusantara kuwi. Adewe ketemu adewe wong Jawa. Wong Jawa ketemu wong Sumatera. Oh, ana sing saka Melayu wae ya saka. Karo wong ana ora kena curiga. Kebaikan orang Sumatera apa? Ayo kita tiru dadi maju. Kebaikan orang Sumatera tertib dan teliti. Kok tertib? Wah, ning kono ki bukit we barisan lho. Tertib kuwi. Terus telitine? Ah ning kono ana pulau kecil jenenge Pulau Belitung. Cah cilik-cilik wis diajari Belitung mulai 1, 2, 3, 4, 5 nono tuwi. Oh, dadi negara Majapahit karo Sumatera sing ditiru kono kuwi. Nek wong Jawa, wong Jawa kuwi terkenal pengabdiannya. Mula prosesnya dari bawah. Munggah dadi pucuk pimpinan. Mergo apa wong Jawa kuwi apik banget ning nggon pelayanan. Lah kok iso ning nggon pelayanan? Lho ning Jawa ki ana Gunung Batur nikah karo Gunung Merbabu, Batur nikah karo Babu ki ra ya dadi pelayan sing apik to. Heeh ora? Oh iya. Lah nek sesuk tekane ning Indonesia sing mau Majapahit sing wetan dhewe mau. Lho, ning siring wetan kuwi terkenal kesehatane apik. Monggo. Iya ya. Sesuk. Ana apa kuwi ndengaren kaya ngono? Monggo. Iya. Dene iki lho. Iki benakno sik iki lho, nyantol lho. Ora latihan malah kongkonan. Wis piye iki? Walah kecangkol-cangkol. Cangkol. Sesuk golek pemain sik ra ngribeti kancane iso ora to? Nah, jenengan ki preso ora to? Sopo to? Iki kira lah wong iki mau kecantol arep dikon main. Sungging. Pak niku kan metu sak niki ngono. Lah metu iki mlebu saka ngendi? Oh, iki lho. Iki lho, gosek to. Tekan nono iki bengi-bengi nang kene do malah kumpul ki ngopo? Lho, nonton kebagusanku. Kebagusan apa? Mbok jenengan niku ngerti napa mbok entuk undangan kawinan Mas Kaesang? Ngejang nindakin napa mboten, Pak? Nggih napa? Nindakin mereka kondangan napa mboten? Oh, kondangan. Kula entuk undangan ning mboten mangkat, Pak. Apa? Isin. Lah ngopo? Ora entuk nyumbang. Wah, aku ya isin to ya. Oh, gengsi. Nyumbang. Gengsi teko kondangan dikira ming madang ya to. Lah. Ajeng mang sumbang napa kula? Lah malah ra isin aku mumpung ra ana uang. Tenang wae niku lho, niku lho. Niku. Niku nggih ada tuku tiket to niku ketoke niku. Oh, mundut nih, Pak. Ora kaya kono. Saiki aku arep tekon. Nggih. Awake dhewe iki saiki ning kene iki kon ngopo? Lah rak tenan to. Wis. Ketok nek ra tau teko latihan. Iki sutradarane endi iki? Jan sutradarane iblis tenan nek wong ngene iki. Iki rak ngganggu to wong telu ora ana sing latihan kabeh digathoke nek bingung ngene iki piye? Rak ya mirang-mirangke to nggih. Lah kok cetok to. Kon kumpul-kumpul jare bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Ngeten Raden. Pun jenengan cerita riyen mawon. Nggih. Dadi critane niku kabeh niku do ngarep-arep Ndara Patih Gajah Mada. Oh. Ning pun lakon. Nah, sing kedepan niku, niku wonten pangandikan para winasis. Lah, sok sing bakal mimpin Nuswantara kuwi wonge raine teng Jlekidut. Teng Jlekidut. Nggih. Lah wis wis tuwek kuwi. Terus contohnya kula. Lah niku. Rambuté putih. Coba. Ah. Berarti niku sesuk kula niku. Niku jenengan. Nggih. Lah pun cetha. Nggih. Lah kok dadak kandhake aku. Lah sampean putih napa mboten? Lah. Lah niki ireng niki lho. Nek wani dibuka. Ora pareng, ora pareng. Lho. Dibuka apa ora terserah mumpung mboten nonton uang nih. Napa? Saya ngerti ming kula niki iblis. Dadi ming wong loro. Jenengan niku ora preso. Lah niku wae lho. Pripun pripun? Ning sakjane nggih sapa wae sesuk kang mimpin Nuswantara nggih miturut panjenengan nggih.
kuwi jane gambare Nuswantara sesuk iki kaya ngopo? Coba. Nah, nek manut kula, ya. Siji Nuswantara nu dasaripun apik. Nggih. Ning ya gumantung sapa sing mimpin. Terus nek sing mimpin niku rambuté putih. Raine teng celekitut, kokean utang. Niku kula nek niku. Iya ta? Mboten nek urusan pribadi amun digoteng panggung, Pak. Lho nggih, Pak. Nah, sing ping pindhone sing dibutuhke niku sing gelem sapa aruh karo rakyat. Bagus. Niku. Sepele ning dadi gawe. Nggih. Sapa aruh iki pira ta abote? Kula ketemu munyuk-munyuk niku pomane piye nyok, ngenten nak pun sah. Wis seneng ya. Nek niki wong nggih, sengara niki rak wong kabeh munyuke mung siji niki. Oh, nggih. Kok kuwatir jenengan niku? Nggih. Paling ya tekon ya. Iya ta? Ketemu kanca, ketemu rakyate ngrurui. Nggih. Hire dap. Lah, ngono ta. Ora ragat. Iya. Ning ora sah ben wong iso lho. Lho. Lah mergo pengen gawean yuk konsentrasi pada pekerjaannya, lupa pada rakyat. Rakyat niku ora dibantu ora apa-apa kok diruruhi wis seneng kok. Dadi gambar sing siji, nggih. Kuwi ketemu rakyate, nggih. Ngaru-aruan. Ngruruhi tok. Nomor 1. Nomor 1 ngruruhi. Nomor 1. Ruruan. Ruruan iku nomor 1. Lho iki mayar, mayarno kuwi. Loh, si omong mayar sinten sak negara. Aku sing ngomong mayar iki mau. Oh, berarti sampean siji mayar. Siji mayar. Aku mau kuwi. Nah. Kuwi loro-loro ping pindhone. Gambare pripun? Gambare. Nek ming urusan teknologi, Indonesia niku maju lho, Pak. Oh. Lah wong rada pinter iki, rada pinter iki. Aku lho paling ora gubernur. Gubernur digoleke wilayah. Wangun aku lho karo gubernure kene iki. Oh, lah. Lho wangune nek kemampuane ra duwe. Kuwi mau urusan teknologi, piye okay. Mau kuwi. Teknologi niku oke sing maju. Maju, nggih to. Contone. Lho, alah kok dadak dine conto. Iki ha, aku lek gak conto piye iki angel ya. Nggih. Conto tengen elektronika. Elektronika. Sing jenenge HP niku merek warna-warna wonten. Nggih, nggih to. Kendaraan. Kendaraan. Sakniki wonten mobil mboten ngangge bahan bakar minyak men iso mlaku. Mlaku dhewe. Merga teknologi maju. Teknologi. Ning sapa pemimpin sing gelem mikirke kabudayan keseniane awake dhewe. Iki penting iki. Aja mung mikirke tok, melu praktek elek ya ora apa-apa. Lho dudu bidange. Iya nok, dudu bidange. Iki urusane kelatihan karo ora ya to. Lho niki adhe niku wong telu niku ora latihan kabeh. Babar blas. Wis ora latihan, critane ya ora. Ora ngerti omongane ora nyambung. Mula kirien jenengan nang ngriki delet, yeah. Sutradarane kula patenane tak niki. Lho, aja emosi, aja emosi. Pripun? Saiki masalah teknologi iki sing dadi omongane rakyat. Nggih. Nggih ta? Contone. Lho. Kabeh wong niku sak niki TV-ne kepiro. Lha niku. Oh, kiriye. Niku TV-ne teng omah kepir nonton Piala Dunia ya ora iso. Lah niku terus kepripun ngurusi teknologi niku? Niku kula mboten ngalami, soalnya niku sing ngalami kaum menengah ke bawah. Lho, gayamu, gayamu. Menengah ke atas mong kula teng dhuwur panggung. Oh iya iya. Nggih. Apa meneh sing ngerek geber? Wah, ora nggo kerekan geber ta saiki? Wah, lari kini ku pun maju, gebere mboten dikerek ning murup saking buri. Wow. Teknologi. Oh lah niku, nanti urusan teknologi niku wingin niku, oke sing dotekon niku, Pak TV ini kepir. Hah? Mati saat niki. Innalillahi wa inna roji'un. TV mu mati sebab kubur urung mas. Pak, nek niko sing mati mboten ming televisi ini. Napa? Rejekine nggih seret. Walah, pantes. Sake iso ngguyu niku teng riki. Alhamdulillah. Mergo ketemu pemimpin yang baik. Ngoten lho. Lah pemimpin yang baik itu siapa? Kula. Nggih. Kula.
Ora lho sing keplok-keplok iki TV-ne wis ora kepiyur yen kuwi. Oh, mboten kepiyur ning pet, mboten ngono. Lah gambare sesuk nggih, kuwi mau karo rakyate cedhak. Teknologi ngerti ora ninggalke kabudayan. Ming telu, sapa sing iso memenuhi syarat telu iki? Kula dongak-dongake muga-muga ginanjar dening Gusti dadi pemimpin sing apik. Lho kula ming dongake lho niki. Dongake sinten? Nduk sinten mawon? Oh, sinten mawon. Memenuhi syarat niki muga-muga ginanjar rejeki, ginanjar kekuatan mampu memimpin. Dadi nek wong niku sesuk dadi pemimpin, niku mergo donga kula. Nek ngantek ora dadi. Dagelan kok dongane mandi-mandi ya sing wong suci. Lha piye iki? Lha wong kemampuane dagelan apa ndongake mesti dadi. Lho dongane ndongake kok wis njaluk karepi lho. mesti pengen dadi komisaris. Ayo. Alah mboten, Pak. Alah kaya tim sukses. Tok men pun seneng kula. Alah. Ning ampun kaya mbeng niki, nikine cilik banget. Nggih. Ngarep bayar ki sapa to jane kuwi? Ora cetha. Wis. Niku wae niku. Pait, pait. Kula kandhane nggih pripun? Ak dhewe wong telu niku nasibe mboten jelas ngene iki. Wis. Niku wae kula pun weruh sing jenenge Pak Untoro kali Pak Mayor niku padu urusan napa? Padu sing wong telu ka sing bayari sapa? Waduh. Nek kaya aku ngono ora mikir, aku ora mikir. Ben dipikir kono ngono lho. Mosok sing mikir aku. Jenengan jar nembung. Nek iki tetep tak plecit nek iki ora mung nembung nek iki. Wis ora isin nembungo, aku tembunge sisan. Sampeyan isin. Lah iki sampeyan nembung kebagian apa piye? Rek. Alah yo. Alah. Alah pemimpin melarat niku sampeyan kok arek ngene iki. Ya penting itu mboten mikir, mboten tak tekoke penonton sik iki. Nggih. Niki apike disangoni napa mboten? Dudu kancaku mesti kowe sing ngajar jati. Eh, piye? Lho iki tak tekoke karo rakyate lho, mau jare kon tekon rakyate. Bener napa mboten? Bener. Disangoni napa mboten? Pak, kula rak pun matur. Ora. Iki mau jane kan dagelan toh. Nggih. Ning sing ngomong wiyaga niki serius ya kita. Rupane iki rupa sejak, waduh. Rindu karo duit. Alhamdulillah. Gumantung karo aku kowe. Tak cegat. Pakai iki tenanan iki lho, Mas. Oh, kadang iki rupane mesake kok nyatakei. Eh. Katine rupa mesake ya yo ketok iki mau. Yara. Bolane rupa mesake niku wonten gunane nggih, Pak. Ngrejeki. Ngerti ta pemboten niku? Nggih. Saiki mau dandane piye iki mau? Wah, jan sampean niku. Terus aku. Pripun? Niki kula benak kira ya. Nggih. Ning ora enak upahe lho iki. Wah, ya ra sida. Wong motor duwitene panjang ngene iki ya ta. Nggih. Lah nggih. Ana niku kok wanen kok. Pun, saniki nek delok negara Nuswantara niki lho. Dadi PR saiki awake dhewe iki apa? Wah. Wes saiki sing ngomong gantian ya ora? Monggo. Heh, niku mboten cerdas kaya kula lho, Pak. Hah? Dene pertanyaan sing gampang-gampang mawon niku malah ngenyek. Sing dadi PR sok-sok do congkrah wong jane apa-apa riku-riki ana kok ya sok do bedugo. Lah congkrah niku. Congkrah urusan apa? Lah ngene iku lho, kula nek sok malu-malu ngrungokke berita niku. Oh, TV-ne ora kepiyur iki. Lah ngene iku. Lah teng HP ki wonten kok. Oh, teng HP enten. Dadi urusan apa sing marake congkrah niku? Siji. Nggih. Terutama ekonomi. Oh, ekonomi. Ngarep terus. Ah, padune ming ngarep butuh sekret. Iki ketake tanggane apa ya? Nggih, mboten tanggane sak kelas. Oh, sak kelas. Ekonomi napa mle? Ariyen no daerah lulusan ekonomi lemah. Teng Gajah Mada niku. Nggih. Anu niku wau ekonomi, politik. Wah, dan kota politik lho ngerti-ngertine politik. Ngerti wae do omong sak karepe dhewe, kok malah sak omah wae do padu dhewe. Salah paham. Salah paham. Ngerti to? Terus apa ne? Politik, ekonomi. Ekonomi.
Kita termasuk kabudayan niki. Saat niki do lali karo budayane dhewe wong Jawa kari separo. Wong Jawa ora iso omong Jawa, wong Jawa ora iso nyandang Jawa. Wong Jawa ora iso nulis Jawa. Saiki nek awake dhewe gak iso nyembelo piye kan? Pripun? Ya penonton sapa sing iso nembang weh diundang rene kaya dia. Kula iso. Ya, kula iso. Penonton. Apa? Oh, penonton. Oh, nah, ayo. Sapa iso nembang? Sak tembang-tembange diringi drum tok. Ya, ya. Sinten? Ayo kene. Kaya dia. Silakan. Eh, sapa sing wani? Sing ora aku ngundang anu ae waranggonane iki kon. Ayo. Ora entuk waranggonane lho, jelas iso. Ya, silakan Mas. Syaraté sing cah nom ngono jare ya. Oh, nek niki tuwa kabeh alumni. Oh, angge alumni tuwa kabeh. Anake alumni ngono enek ora ya? Ya, silakan maju. Maju piye wong ki are nampa tamu. Maju. Wong ngatur sugeng. Ya, iki penting kuwi, Mas. Sing urusan kabudayan iki mau penting. Soale kuwi mau bener. Nek awake dhewe iki kelangan kabudayan. Ora iso nguri-uri, ora iso gedhekke kabudayane, ya plus. Mangke katut budaya liya. Katut karo budaya liya. Nah, kuwi dirungokke. Ya ora. Ciri-cirine apa? Napa? Nek katut karo budaya liya. Lali karo asal usule. Bener. Terus apa nek? Atau istilahnya, istilah lainnya apa? Tercerabut dari akar budayanya. Pinter kuwi ya kate. Ketoke didongki kan ya begini. Ora iki dhisik kagamane fakultas apa ya? Kula. Nggih. Kula niku fakultas biyen iki aku ki sempat nganu ya. Farmatologi dan biofisika. Ya. Wes, diteruske neh, wes. Wes timbang ngomongi ngawur to iki mau. Nggih. Siji, iki mau. Siji tercerabut dari akar tercerabut lali karo asal usule. Lali karo asal usule. Terus ping pindune perubahan sikap perilaku. Rodo angel mudeng ra, Lek. Akeh tok aku dadi pemimpin wangun lho iki malah. Wangun wes wis wanen. Sesuk dadi staf nek wani buka. Iya. Ya. Tercerabut dari akarnya, iya, berubah perilakunya. Berubah perilakunya. Okay. Uraan orang ngajeni wong tuwa. Nah, okay. Cah yen cah saiki wis beda. Iya, apa bedane cah mbiyen karo cah saiki? Nek cah riyen niku Pak Guru teko tuntun GPT. Lho saiki Pak Guru teko piye? Terus jupuk HP-ne ora. Saniki ra ketoke kaya anu nek Bu kuncine wonten pundi nggih? Oh, di asto Bapak. Kedawan yen, kedawan Mas. Nah, saya kira sing takon Bapak, Pak, kuncinya di mana, Pak? Ora. Kuncinya di mamah. Oh, di mamah kuncine. Mas, iya nggih. Bedone wong dhisik, bocah dhisik karo saiki kuwi. Nggih. Bocah dhisik iki saiki wis tuwa. Wala. Cetar iku. Sing ketelu. Pripun-pripun? Bocah dhisik. Bedane apa jaman dhisik, bocah jaman dhisik karo jaman saiki? Nggih. Kang bedane sisi tok, bocah dhisik kuwi saiki wis tuwa. Niku nek omong liyane men pripun to? Lah nggih, pun sing nomor 3 niku wau. Lah nggih siji tercerabut dari akarnya. Tercerabut dari akarnya. Dua perubahan perilakunya. Nggih to? Terus yang ketiga. Iya. Nah, niki janjane mboten mung sekedar budaya dalam arti seni unggah-ungguh. Napa? Ning lebih luas. Saya sebagai seorang calon pemimpin yang baik itu melihatnya negara. Wah. Nasionalismenya harus tetap terjaga. Sebab tenan iki. Niki janjane adegan niki mboten nganggo sampean iso lho, Pak. Mboten. Ming wong loro kula tok malah panitiane irit. Lah jane. Nggih. Ning sakjane siji mleh niku. Napa? Ciri-ciri wong sing ilang kabudayane. Nggih. Napa? Sampeyan wis ora ditanggap meneh. Wah, lha wong ora seneng kok. Mongko budaya dhewe iku kudu dileluri niku wis mendarah-mendaging sih. Mendarah-daging. Boten ilang piye. Napa panjenenganu kancanipun menungso setunggal menika. Iya terus ngantuk iki piye iki mau. Ngitung duwite wae dolak alik Pak Bapak. Gamelane sok dilem lempiti. Ya. Wis mulai wae yo. Kerien, niki wonten sing penting lho niki. Napa? Sing penting niku sampean rak duwe tugas. Nggih. Dadi juru sungging, juru lukis. Oh, iya. Nggih to.
Nah, wingi kon nglukis nggih. Saking piyayi saking Jawa Barat. Wow. Persis plek. Endi? Lho, sing panjenengan nebet keteng Kadipaten. Lho niku to? Wih, niku Ledo Ngalem pripun? Pripun? Iki-iki gambar apa wong kok loh. Persis. Lah piye saiki? Kula niku mung gadah igo lho niki. Nggih, pripun? Mbok mun sah mlebet Kadipaten riyin. Lah terus Sang Adipati niku sakniki kedanan. Hah? Sing digandrungi niku lukisan jenengan lho. Lho. Kula sok mlebu kula melu digandrung rak ya jujur ta aku. Gandrung kowe mung apa ya? Aku rak ya bingung to niku. Lah terus piye? Nah, karep kula niku nek jenengan gawe lukisan uwong nggih. Niku tegese sing mang apik-apik ming wong niku. Nggih. Mbok sakniki jenengan gawe lukisan ning sing dilukis dudu wong. Lah apa? Negara Nuswantara. Nuswantara. Dilukis niku. Sesok nek manut aku sing apik iki kaya ngapa? Iso mboten iki PR angel lho niku. Lah niku pun menjawab kok. Loh, ini bentuk lukisan lho. Oh, ngoten. Artinya tidak sekedar wacara tapi action. Action. Mudeng ora. Action mudeng napa mboten, Bu? Ora mudeng iki. Anu, keputusan-keputusan tingkah laku. Lho sakniki niku wong Jogja Jawa Tengah niku bahasa Inggrisnya kudu apik kok, Pak. Kudu apik. Oh, wisatawan do teko kok. Lah terus? Oh, nyatane kula usulke anggere manut ya do laris kok. Iya. Wong Klaten niku nggawe kula kon ganti. Oh, terus. Fried chicken father negatif. Apa kuwi? Apa kuwi? Fried chicken father negatif. Ayam goreng Pak Min. Hah? Ayam goreng Pak Min niku bahasa Inggrisnya napa? Fried chicken father negatif. Father negatif. Oh, dodol iya. Wedang kula kan ganti. Uh-huh. Hot North of Magelang. Apa? Hot? Hot of North of Magelang. North Magelang iki. Lor Magelang iki ngendi? Secang. Ah wedang secang niku kula gawe jeneng niku. Nyatane ya laris kok. Bakul hasil bumi. Wes wes wes. Nganggo bahasa Inggris kondang. Apa? Cassava underground. Apa kuwi? Telo pendem. Sampeyan ampun melu-melu dialog niki. Oh, mboten. Ane kok ora kudu ora enak. Nggih, mboten lho, kira. Nek tambah edan niki kok to. Ya. Nah, niku jenengan saguh mboten gambar niku wau. Nanti sing kudu digambar. Lho. Justru kreativitas. Oh, nggih. Dadi sesuk kuwi negarane adhe kaya ngopo? Nggih. Niku ampun digawe kalimat sing dawa. Oh. Ning gambar. Oh. Ketika gambar jenengan bayangke imajinasi, oh. Artinya di situ sampean merupakan langkah awal menuju tindakan. Wah, wani mboten. Niki abot lho, niki abot lho niki. Abot iki, abot iki. Okay. Terus gambare teng pundi? Teng omah. Lah nek le gambar teng pundi monggo. Okay. Nek arep kula nggih teng ibu kota. Oh, mantep. Dadi terus diselehke teng riko. Nggih. Digambar itu kalau coro cah sak niki yeah. Jenengan membuat rancangan. Waktu PR yang ngel iki. Lho sampean sago apa ora nek ora tak kon lunga lho iki malan. Ora. Ayo. Wis gek sore dalane kon totok-totok kowe kuwi. Ora, kok rada mletik tenan kok. Lho, rada mletik iki asline mletik. Nanti kaya korek mletik e. Iya. Lho paling mboten kula niku. Janjane nek kula gelem maju, Pak. Bener. Minim gubernur kula. Coba maju. Nah niku ge nyebai menyunjuk ngene. Lah sampean ora maju, maju nek maju gubernur. Lah aku meneng wae ora apa-apa kok. Ana apa sampean meneng bae dadi gubernur? Lah niki. Lho iki rak juru sungging to ya. Lah juru sungging. Lah iya. Nggih, sik penting niku wau sago mboten. Ya wis. Nek sago kula sago ngewangi. Wah iya. Ampun dibayar lho kula. Wes. Mesti ora. Nek ngantek dibayar kula malah muring-muring niku. Wis, bener rasa. Saya. Nek njaluk bayar ge mau dibagi loro. Ane nyelawe-nyelawe sampeyan niku. Nggih. Tenan lho niki, Pak. Nggih. Niki kula niate niat apik. Ya. Sampeyan yo duwe niat apik. Nggih. Soal klakon ra klakon, nek klakon iku mergo kula bantu, nek ra klakon berarti sampeyan ora tenanan. Wah. Iki kok ra penak ya iki. Iki sampeyan ngomongin kaya ngono dibuandemi sandal saka kono lho iki. Lho kula ngewangi ya ora njaluk apa-apa kok. Ya wis bener asah njaluk. Sampeyan ya kudu tenanan. Lah iya, sing arep meneh ya sapa? Lek arep-arep tenan sih ya. Lah. Ampun kesuwen.